Ngantos kenging kudo. Ampun ngantos kenging kudo. Mugi uwalaken saking piyawon. Mugi uwalaken saking piyawon. Tentrem rahayu ing kowe. Yo kene kowe padha wedi. Lan kene yo saiki kowe isih padha mangu-mangu. Delengen tangan lan sikilku. Iki aku dhewe. Kraya ngono. Setitikno. Memedi ora duwe daging lan balung kaya sik kok deleng ning aku iki. Apa kowe duwe sing kena dipangan? Perkara iki wis tak kandhakake nalika aku isih bebarengan karo kowe. Ya kuwi kabeh sing wis ditulis bab aku. Ing kitab Torete Nabi Musa, kitabe para nabi, tuwin Mazmur. Ing kitab suci katulis, yen Mesias kuwi penesti sengsara. Lan bakal wungu meneh ing telung dinane.